persiapan mangkat ngarit ki wis siap, arite wis tak ces, batune wis kebak. Gen nak gawe ngarit kuwi landhep. Soale arep tak ge ngarit akeh iki persiapan poso. Gen maratuwaku kok nak pas poso ora ngarit meneh, ya to tak stoke suket gawe sapine karo marmute. Anting rumput sik. Lho, piye to ki aritku ra soge ngarit ki? Ketoke mau wis tak ces batune kebak kok saiki kok entek ngedrop ya iki. Alah, kowe no aritmu ora ngedrop ning botlop, Don. Oh alah iya ketoke botlop iki aritku Mas, ora iso ge ngarit iki. Tak nyilih aritmu Mas, tak gawe ning ngarit. Alah, ya ora entuk to, Don. Wingi wae bar tak serviske arite, wong kamerane kena, nak gelem ki engko to tak retke sukete engko gawenan Bali. Wah dadi ra kepenak aku Mas, nak ngaritke aku ya rasa akeh-akeh Mas. Ya minimal 70 bongkok ya Mas ya. Tak gawe persiapan poso engko gen ora ngarit neh aku karo maratuwaku. Tenang oh, aritku ki canggih. Motormu kuat ora iki, Don? Aja nyepelekke motorku, ki rangkane kuat tur garansi 5 tahun. Oh iya, motormu kan Yamaha Gear Ultima toh, Don? Ya jelas toh Mas. Iki sampean kurang 70 bagor neh lho ya, gek rong bagor iki. Makasih ya Mas ya. Aja lali kurangane. Loh. Halo, video call wae aja telepon yo.